Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala rasulillah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad. قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم وصدق الله العظيم أما بعد Hadratal Mukarramin wa Mukhtaramin, khususnya alim ulama, poro kiai, poro nyai, poro ustad, ustadzah, hanji, hanjah, sesepuh, binisepuh, hingga kula ta'zimi, kula bekteni, lan mugi tansah dipun mulyakaken Gusti Allah. Boten supaya ugi dumateng panjenenganipun, pejabat pemerintah, Desa Kali Unjar, akeh wak ya Pak? Unjar, Undar, Kali Lunjar, Kali Lunjar, Kali Lunjar bro. Panjenenganipun kepala desa adalah sajajaran perangkatipun. Ingkang nika Pak Lurah? Lurah ku gelem jagung nang kaya-kaya. Insyaallah. Lurah-lurah kaya ini kisih insya Allah nyupiri rakyat yang melebus warga. Buatan supaya dumateng panjenenganipun panitia penyelenggara pengausan dalam rangka peringatan Isra lan Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkan mugi-mugi sedoyo panitia pikantuk kadah kamulianan Gusti Allah. Buatan supaya dumateng panjenenganipun grup sing pada mudun nggih grup amange. Tongane nang kene boyo. Grup napa namine? Tanpa nama. Grup tanpa nama. Ingkang mugi-mugi paringi tambah laris. Laris sing berkahi. Laris kan nang panggung wis ora isin-isin maning. Pikirane mandan isin karo nyong dadi mudun. Mugi-mugi paringi istiqomah ben mengurangi kerusakan-kerusakan moral anak bangsa dengan gadai seni seneng solawatan kanti karya ingkang manfaati Allahumma. Boten supaya dumateng panjenenganipun sedaya ingkang sami rawuh. Wabil akhas jajaran pemerintah saking kecamatan Banjarmangu, Muspikan dan Ramil Kapolsek ingkang kula hormati kula bekteni lan mugi dipun mulyakaken Gusti Allah.
tidak lupa kepada pedagang-pedagang yang ada di depan, yang ada di belakang, ingkang mugi-mugi bakulane paringi laris, laris sing melimpah ruah, manfaat, kagem netepi nafkah dateng keluarga nipun Allahumma. Ma'asyiral hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiin nahdiat, ansori wal fadayat rahimakumullah. Sepindah kalau ngaturakan pangapunten sanget dumateng Bapak Ibu, dugi mrikine niki ngepres nggih telat nggih. Amargi biasa dalan apik banget Banjar. Bupatine anyar sih. Ya muga-muga maringi lalus cepet alus nggih. Karena sedang dalam perbaikan maka pasti macet. Dadi nyun pangapunten padahal wis nganggo motor ujarku ben cepet malah tetep macet nggih. Mugi-mugi pinaringan angsal hikmah mergonjenan kerso nenggo kula kanthi ikhlas. Ngaturakan matur nuwun dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Niki biasane nek jam sementen tengene kula wis ora aman. Mesti udan. Mriki ngecok Jawa. Masyaallah, lurai ampuh banget tongane iki. Diparingi terang benderang mudah-mudahan terang dinten siang sama menika nambahi bobot keberkahan dumateng awak kula jenengan Allahumma. Selamat salamipun Allah mugi tansah kaunjuaken dumateng panjenenganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sedaya sami tenggo syafaatipun wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Wonten tiyang ingkang sami mikir utawi gadai persepsi ngaten. Rajaban kuwi kan unggal tahun mesti ana wak. Bahkan tukang sotinge, tukang sone, tukang genjring, tukang apa game iki? Kosidae sing jaret tanpa nama, bakul-bakule, tukang tredage iki sebulan Rajab diundang pengajian mbuping pira bae. Pak Lurah pun angsal undangan Rajaban pinten? Kadang nggih, satu desa sing Rajaban iku per grumbul, per kadus, perpedukuan, per RT, per RW, per musola, per masjid. Mula kadang-kadang ana sing protes lah Pak Lurah, sekali-kali Rajaban aja ngaji sih ngapain bege-began apa wayang. Sing mandan keton hit sing undang Via Valen yang ana aja Rajaban ku ngaji ben blenger. Kadang-kadang wonten tiyang sing berpikiran terus mengganti niku. Ananging nyuwun sewu Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Niki kalau gelem ngomong mandan banter soalnya mau silak udan nggih. Rika udan payungan bali nyung motoran bro. Dan terus Gusti Allah niku ngedalakan firman teng Al-Quran. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad SAW uki maringi pirsa wonten pesen ibun. Firman ibun Allah teng Al-Quran kados jenengan pun sami hafalah. Sing wau sampun kula wau surat Al-Isra ayat setunggal. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah ingkang memperjalankan hambanya. Hamba teng mriki dimbui kali huruf hi teng wingkingi. Abdu timbui bi kali hi tonton wingi. Kalimat imbuan hi niki bimakno pilih perjalanan ingkang disebut Isra Mi'raj niku wonten ingkang mengendalikan. Sinten sing mengendalikan Isra Mi'raj? Allah Subhanahu Lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa lailah wonten wekdal malam hari. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wassami'ul basir. Gondudui maring kabeh hambaku. Gongawai ngerti maring kabeh hambane Gusti Allah. Nek boten nonton sing luwih kuasa dadi maha mendengar, maha melihat kejaba namung Allah Subhanahu wa taala. Dadi peringatan Isra Mi'raj niki salah setunggal tujuanipun kagem nambahi iman kula jenengan kalih Gusti Allah. Seniki nyun sewu Bapak Ibu. Angger ditung kuwi ngasih bingung ngitunge sekang didisi.
kawite nyong karo Rika bocah cilik kudu siki pada dadi bocah tua. Kira-kira wis ping pira golek ngarji rajaban. Alah jan ora teng tetung pak saking akeh. Oh tisune diganti, yangel banget ki kok. Matur nuwun nggih. Ayu eman ya. Dadi siki nyon sewu Bu Ma, aku sing wira-wiri ngaji. Kaya nyong kaya Rika, mamane kok selama urip umur 50 tahun. Paling ora rajaban wis tau ping 50 lah Bu. Sing umur sewidak ya paling ora wis tau rajaban ping 50. Bae salate siapa ngapangen. Bae sotakoe sing milih duit klening ketimbang sing kertas. Gini apa mboten? Bae kon donatur pengajian kadang-kadang wis jengkel awe-awe ora. Bae si Cogoro, si Coklombo. Bae masjid langgar isi mana kosong langkah jamaah. Padahal unggal dina ngaji, unggal tahun ngaji. Apa maning sing ora tau gelem ngaji. Wong ngaji sing ngaji terus wewatek kaya setan. Apa maning sing ora tau gelem ngaji. Mulan niki, kenang apa kok Pak Lurah, panitia, ngapain tenakan pengawasan di dan siang sama niko. Onyong dipetuk nang pangeran nih kaya nih. Dan terus Allah subhanahu wa ta'ala ketika akan wonten Al-Quran. Pilih siapapun di antara kalian ingin diangkat derajatnya dunia dan akhirat, maka sesungguhnya satu yang harus kalian cari, tidak lain tidak bukan, ketetapan, kekuatan, iman dan ketakwaan kepadaku Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu, ibu, jenengan tindak nang mriki niat ingsun badhe nopo? Ngaos, ngaos niku badhe matos nopo? Salah. Wong ngaji kuwe undung golet ngilmu, coy. Nek wong ngaji kok mung ngandon golet ngilmu iki, Pak. Wong nang ngarepane nyong golet ndelungno metentreng, boy. Senek dhewe ora demek-mek kacan. Ditulit bandire rek-rek ora kerasa. Karena butuh-butuh nyong ngaji kepengin uling ilmu. Barang gudul ngumah, babar blas kelalen kabeh. Sing tak ngomong napa suara kemut-kemutan. Beda karo wong sing ngajine golet temenanan. Golet temenanan niku golet nopo? Golet ridho kalih berkahipun Gusti Allah. Siki arep panjenengan golet ngaji disambi karo ngantuk, disambi karo udut ya bro. Disambi karo ngentong-tong napanganan, disambi karo nyoting ya mas. Disambi karo udik-udik kupil, disambi karo kukur-kukur, disambi karo kemutan pacare, disambi karo kemutan utange, disambi karo gelasan, gelasan mirsa. Gelasan kayak kaya usara betah banget deh kayak lo. Ning sebab jenengan mau goleng-golet ridho karo berkahin Gusti Allah. Duk gutul ngumah, apa sing tak omong nak bisa kemutan kabe. Beda karo wong sing goletnya mau ngilmu dok. Milih sing bunti, golet ngilmu nama ridho kali berkah. Ridho kali berkah. Ridho niku napa Bu? Nyong wis ridho. Napa artine? Nyong wis ikhlas, nyong wis lila. Angger cara kalimat Allah meridhoi niki artine Allah ngizinaken. Jadi angger ana kalimat ridhone Allah berarti izinipun Gusti Allah. Lah nek berkah menurutin jenengan berkah niku napa? Bu, berkah niku napa? Ya kecetting sing ana jangan kentrange, ana jangan tempenan, ana ndugu-duge. Niku napa? Berkat. Lah nek berkah niku napa? Nyong tak muni jenengan sami nirokaken nggih. Berkah ya gue. Nirokena jaming kembae lambene Rika. Berkah ya gue. Kabeh sing nambahi taat maring Gusti Allah. Jal baleni. Berkah ya kowe. Nang ngarep dhewek kelalen. Berkah ya kowe. Kabeh sing nambahi taat maring Gusti Allah. Baleni. Berkah ya kowe. Kabeh sing nambahi
maring Gusti Allah. Berarti berkah niku sedoyo sing nambahi taat teng Gusti Allah. Kalau tak tanglet tali panjenengan, berarti angger berkah niku sedoyo sing nambahi taat teng Gusti Allah. Kinten-kinten berkah niku nyenengaken napa nyusahaken Bapak Ibu? Nyenengaken napa nyusahaken? Orang mesti kabeh sing nambahi taat teng Gusti Allah urung mesti nyenengaken. Wis iki nyontak takon, pegatan karo bojo berkah sing pundi? Ya tergantung lah. Kembal dunyo apa ora jawab ngono. Dados nek wong ki bojo kok marekna dadi ora tau gelem salat. Gara-gara bojo dadi ora tau gelem ngaji. Gara-gara bojo sedekah medit. Gara-gara bojo akhire maksiate ora tau lat. Gara-gara bojo salate apa maning. Ya pegatan lebih berkah ketimbang bojoan. Kuwi dicembreng kupinge, Kang. Mula ngerana randa duda pekatannya rana jadi sini sin. Ora kabeh wong pegat kue elek. Bisa jadi pegat bekto berkah. Jadi ngerana wong takon suka diutang apa ora diutang. Nek menurutku suka utangnya akeh. Sebab jalaran utangnya akeh nyong karo rikat tambah kemutan terus maring Gusti Allah. Jalaran utangnya akeh kulon jenengan unggal dina butuh terus teng Gusti Allah. Jalaran utangnya akeh kulon jenengan unggal dina sholat tahajud. Unggal dina sholat duha. Sikia ngerona diutang. Alah tahajud ngomong apa utangnya lunas ike. Gini apa moden? Gini apa moden? Boten. Lah mulane anger ngaji. Golet niku berkah. Soalnya banyak orang yang nganglo. Kenapa ya Bu Hafifah? Kok uripe kula niku selalu gelisah. Ora tau ngerasa tentrem. Ki sebabe napa nggih? Sebabe gampang. Dewek niku ngertos nek berkah niku wonten. Tapi ora paham berkah niku teng pundi. Ngertine berkah kuwi ya sing gawe bahagia, berkah kuwi sing gawe senang. Padahal ora kabeh sing nyenengaken niku mektu barokah. Maka yang jadi pertanyaan terakhir, kinten-kinten. Menurut panjenengan, berkah nyong sing ceramah karo jenengan sing ngrungokna pada napa beda? Berkah tukang nyolong karo tukang ngaji pada napa beda? Ada. Lu kalau kayak gue suka nyolong bae, orang susah ngaji. Cuman Allah subhanahu wa ta'ala ngendikaken teng Al-Quran. Kulo tek macan jenengan jawab Allah sarang-sarang. Kulo yang jawab Allah sing seru wong ana 2 miliar ngene jawab Allah nang batin. Angger ngrasani wong deneng seru-seruan, nggih. Jawab Allah sing seru nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddus. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddus. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum yatlu alayhim ayatihi. Rasulam minhum yatnu alayhim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitab. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء
Nak pangendikanipun Allah teng Al-Qur'an. Dipun tafsirakan wonten kitab tafsir Jalalain. Bimakna teng Al-Qur'an kesimpulanipun sesungguhnya aku teng mriki Allah. Maringi kamulyanan, maringi kehidupan, maringi kebahagiaan untuk seluruh makhlukku, untuk seluruh makhlukku dengan seadil-adilnya, dengan seimbang-imbangnya. Jadi perkaya sing ceramah karo sing rungokna pada adil Gusti Allah maringi. Berkahe tukang nyolong karo berkahe tukang ngaji pada. Berkahe lurae, berkahe rakyate pada. Lah anggere kaya kuwi ora usah ngulati berkah kadar pada iki. Ananging Gusti Allah ngendikaaken bertambah dan berkurangnya berkah dari seorang hamba itu tergantung dari perbuatan diri mereka sendiri. Sebab berkah niku wonten tiga, wonten pinten? Setunggal, berkah niku tambah. Napa, Bu? Kalih, berkah niku kurang. Napa? Tiga, berkah niku ilang. Jadi berkah niku walaupun kabehan pada ning bisa tambah, bisa kurang, bisa ilang. Kira-kira jenengan suka milih sing tambah, kurang, nopo ilang? Tambah. Nek jenengan kepingin tambah, sonten sak menika monggo sareng-sareng ngaos. Sabdanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada 60 cara untuk meraih tambahi keberkahan. Pinten carane? 60. Otak wae siji apa loro disit. Kurangane ngundang nyong ping 50 maning. Dadi khatam ya Pak Lurah ya. Onten sewidak. Kula tak muni nyampe kagen jenengan jawab selawat sarang-sarang. Ari gelem ya ditabuhi maning ora kesal. Ari kesel ya ora apa-apa. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Allah paring kamulyanan marang wong kang mengutamakan. Munggah temenan ya. Ujarku ora perlu munggah. Ya, makasih ya Mas. Firman Allah wonten Al-Qur'an sakniki ngaji kundur diamalkan. Firman Allah wonten Al-Qur'an sakniki ngaji kundur diamalkan. Irfa salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah Habibillah. Salatullah sing utama aja ditinggalke pokang tadi syarat utama. Ayo podo dikulinake ngencengaken popo takwane. Wong kang do takwa gede mulyane, mulya donya lan akhirate. Wong kang do takwa gede mulyane, mulya urip tekan matine. Irfa sholatum salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah Habibillah. Salatullah sallu ala Nabi Muhammad. Ngetikanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nek kowe kok kepengin dimbui berkahin nang Gusti Allah,
kudu dadi golongan wong sing takwa. Takwa niku napa, Pak? Ya sing baju kokoan, sing sarungan, sing kuplukan, ki baju takwa. Nek sing takwa wong sarungan tok melas tukang sotinge sarungan ora. Dadi takwa ora bisa ditengeri karo sarung. Oh, ndean takwa ki sing paduke ireng mencenot ya. Nanti tekok-tekok karena rajin sembayang ya. Urung mesti wong padukan ireng takwa. Oh, mungkin sing takwa sing jenggote langsrah tekan lemah, wong jenggote urung mesti takwa. Sing gak sing takwa jenggote tok melas lurae, Bro. Jenggote ora. Gimana mboten? Oh, mungkin takwa niku sing agem cadar nggih, urung mesti wong cadaran takwa. Oh, berarti sing takwa sing kaya Mbak Afifah ya, ora ana jaminan nyong duwi takwa ketimbang jenengan. Saged malah jenengan duwi takwa ketimbang kula. Lah terus sing jamin takwa niku sinten? Allah Subhanahu. Ayo bareng-bareng ngaji babagan takwa. Ingkang takwa niku sulit dimengerti, sulit dipahami, sulit diamalkan. Ananging sapa wong sing bisa ngerteni, bisa memahami, bisa ngamalaken bobot ketakwaan, insyaallah udun jenengan sing ngoyok surga, tapi surga sing ngoyok koyok jenengan. Seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Kudu seneng. Kula tak maca Al-Qur'an, tulung jenengan sami nirokaken sareng-sareng, nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Nirokaken. Mula ngereng aja di deleng nasi nangar bayi apak. Nung di deleng nakanya ngapa ayunnya ora kelong ora. Tetia ngereng aja ke timidang ngetak. Karena itu ya mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam. Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tigang ayat rin nggih. Mungkin kurangannya ngelurahi ngundang maning ya. Bismillahi kelawan nyebut asma ingsun Allah Ar-Rahmani kang moho asih Ar-Rahimi kang moho welas Alif Lam Mim mongko namung ingsun Allah kang mangertos artosipun Alif Lam Mim bimakna nggih Alif Lam Mim wallahu alam bisawab mung Allah tok sing mangertos artosipun Dzalikal kitabu Dzalikal kitabu dzalika itu diturunkan dzalika itu diciptakan dzalika itu diberikan dzalikal kitabu diturunkan diciptakan kitab suci Al-Qur'an la raiba fi ben awak sira ora mamang mamang niku napa mbok arep ngene apa Mas ya. Terima kasih. Mulas nang ngene dewekan oh, di sini-sini batire. La raiba fi ben awak sira ora mamang. Mamang niku napa? Ragu-ragu. Hudallil muttaqin. Golek pituduh. Pituduh niku petunjuk al muttaqin minuju ketakwaan. Dados dzalikal kitabu la raiba fi. Hudallil muttaqin bimakna Allah menurunkan kitab suci Al-Qur'an supantoso kula panjenengan saged angsal petunjuk menuju ketakwaan. Ibu. Ibu. Gak
gadah petunjuk niku perlu mboten? Perlu mboten? Perlu. Kalau manusia hidup mboten ngertos petunjuk, maka akhirnya hidupnya pasti akan rusak. Lah, tumbas TV flat. Flat pirsa mboten? Flat niku sing layar datar, sing tipis banget. Langkah tabunge kuwi flat. Gedene ana 80 in. Kaya ngene Raja Salman 80 in. Ning ora bisa nganggo langkah buku petunjuke. Dicurna bae TV-ne. Kira-kira dadi bodol apa dadi anyar? Bodol, padha kaya uripe manungsa. Kula jenengan diparingi asto. Tapi mboten pirsa niki petunjuk asto sing kene napa nggih? Akhire napa? Guling dadosaken asto niki. Ngamal ya ngamal kejelekan karena orang ngerti petunjuke. Ngonjawili bojone wong. Nggo ngutil, ngutil pirsa? Ngutil kuwi nyolong cilikan. Nggo nyopet, nggo nyolong ngene iki lho. Karena orang ngerti petunjuk. Contoh wis lah, nyong sebagai wong wadon jenengan wong wadon, Bu. Wong wadon iku diakui atau tidak, semua bagian tubuhnya itu sensitif. Jadi serai-rai ini wong wadon kuwi sensitif, bisa jadi. Apa maneh wong wadone kaya nyong, ayune ora umum. Kaki-kaki ndelok nyong bisa jadi no maning. Berarti kabeh bagiane wong wadon iku sensitif. Mula anggere ki ora ngerti petunjuk, menyalahgunakan kewanitaannya. Nyen sewu, sekitar 2 minggu yang lalu, ada orang sing ngritik pakaiane kula. Dan mereka katanya tiang NU apa campur? Campur, NU. Gak kebetulan ya Rika ngerti dewek lah ya, nyong kena. Sahabat Fatayat, ya berarti NU nge. Jadi karena kula niku wong NU, kula diarani ngaten. Pakaiannya saya itu terusnya mboten NU Bapak Ibu. Jadi kelambine kula niki jare ora NU, jajal dideleng lambe ku Pak. Ayo ora Pak. Iya mesti lah ora nyung Bali monggo. Kadangnya pakaiannya kula niku mboten NU karena kula ngagemi jilbabe ageng, kelambine niku kombrong. Nah. Kula diarani mboten NU mung gara-gara jilbab nggih. Nyun sewune mandan mboten terima. Karena sing wong NU nganggek jilbab ageng kan kathah. Cuman memang biasanya yang pakai jilbab besar niku tiang Salafi, tiang Muhammadiyah. Ngaten nggih? Nyun sewu Bapak Ibu. Mbok tiba mbok, aja mlayu-mlayu ya. Ora tiba. Ananging ngagemipun ibu-ibu niku teng wingkinge jenengan. Simbah-simbah ngagem jilbab nutupi dodo, simbah-simbah ngagem jilbab sing besar. Niki mboten karena kepengin diarani ora NU, mboten karena kepengin diarani sok suci, mboten kepengin diarani sok alim. Sepindah sebabipun wong wadon ngagem jilbabe nutupi dodo. Satu, ya ayuhan nabiyyu kun li azwajik wa banatik wa linisa'il mu'minina alai yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wahai Nabi, sampaikan kepada istrimu, sampaikan kepada anak-anak perempuanmu untuk menjulurkan jilbabnya ke tubuh mereka. Kon dijulurakan jilbabe ke tubuh mereka. Satu, agar kalian dilindungi dunia akhirat. Dua, agar kalian lebih dikenal. Terus nyun sewu Bapak Ibu, niki ngagem kerudung nutupi dodo. Satu, sebab firmanipun Gusti. Lah sok temen firman-firman barang. Sok-sokan ben diketon wong paling apik, wong paling main, kudungi gede. Itu sebab yang pertama. Sebab sing nomor loro Rika kudu ngerti. Kenapa kok Afif gue nganggo kerudung jare wong NU kok kaya wong Muhammadiyah. Sebab nyong awake lemu. Nek kenyung kok awake gering aja bocah kenyung ora urusan. Apa nganggo kerudung sing nek gulu, nek kuping, nek cangkem ora urusan. Ning sebab gulu lemu, si kenyung nganggo kerudunge sing gubet-gubet gulu, kayong didelengna sae napa mboten? Boten sae. Boten. Kayane nek suka ndeleng maning wis bebek. Wong awake lemu sing jenenge wong lemu ya ge mau, bagiane sensitif kabeh. Sing kudune ora keton dadi keton. Gina mboten? Niku wong wadon nomor kaping telune sebab wis duwe bojo. Sering lunga-lungan ora karo bojone nggih jagani. Nggih Pak Bunge? Faham mboten? Dadi ibu-ibu aja khawatir,
Angger kerudungane gedhe nyong wedi mok darani wong Muhammadiyah kadar darani iki. Amalane tetep ahlus sunnah wal jamaah. Lah nyong nganggo kerudunge gedhe mok darani teroris ISIS. Kadar darani nyong sering darani kaya niku. Ya kadar darani iki kan ora apa-apa. Sing penting amalane tetep ahlus sunnah wal jamaah. Niki kewajiban harus dilakukan. Wong Muhammadiyah siki akeh sing pada tahlilan. Sebab apa? Nyontoh wong NU, oh tenganin tahlilan ki manfaati gede. Semono uga dewek uru wong Muhammadiyah sing wadon pada kudungane gede, nutup aurate. Ya dicontoh, oh kudungane nutup dada malah apik ya. Dadi ora keton pating blentrot. Gimana deh? Oh ya wak apik-apika, deler-ler kaya gue. Sing buri dedengna, sing arep dedengna, ya ribut ireng. Kaya bokong panci, ngane sombong temen. Agi sing putih nyong, ora sombong. Putih khususnya. Nanti ngatain nggih Pak Bung nggih. Moga-moga lebar niki paring istiqomah mencari petunjuk. Karena kalau hidup kita enggak tahu petunjuk, niku nyun sewu, rusak-rusak hidup kita. Jadi petani enggak tahu petunjuk cara ngingu, cara ngerumati pohon salak. Ya wis rusak kebuni. Jadi supir orang ngerti petunjuknya nyetir kayak apa? Ya tabrakan nang dalan. Gimana? Jadi tukang son orang ngerti petunjuknya kayak apa? Duwe son bisa orang payu-payu karena orang ngerti petunjuk cara memasarkan ke beribun. Jadi kabeh niku butuh petunjuk. Apa maning sederma hamba kaya nyong karo Rika. Langger teng botol sirup obati anak-anak. Niku biasanya nek anak tulisan petunjuk berarti ngisor anak cara pemakaian. Pada kaya niki. Teng mriki wonten petunjuk menuju ketakwaan berarti nangisore anak cara untuk menjadi takwa. Cara menjadi takwa niku nopo ayat selanjutnya. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Lan mongko sira kabeh kang iman bil ghaibi maring hal-hal ingkang ghaib. Ibu, ghaib niku nopo? Anak tapi ora keton. Kula jenengan kon percaya kali sing ghaib. Wedilah sendek kala bukannya gendurwo, aja percayanya gendurwo musrik. Gendurwo terus anak tuyul niku nggih. Demit niku anu wonten. Dadi anger ora percaya ana demit justru ora kena. Kudu percaya nek ana demit wong niku ciptane Gusti. Pengamalan wal yu'minu nabil ghaibi. Lambuk klebon jin, aja percaya ana jin musrik. Jin niku wonten, dhewek kudu percaya nek ana jin. Niki pengamalan wal yu'minu nabil ghaibi bimakna tafsir kalimat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah niku nyiptakaken jin kali manungsa ora liya kon go ngibadah. Dadi ora mung manungsa tok, ngene apa mboten? Kudu percaya. Kecuali nek nyong percaya maring jin nembe musyrik. Tapi nek percaya dengan adanya jin iman. Nggih Pak Bung, sebab jin nggih ciptaane Gusti Allah. Cara wong NU ne lah kulon jenengan gadai rutinan maulidan. Maulid simtud duror, maulid arbarzanji. Gimana mboten? Identik nek maulidan mesti tolahal pada mahalul qiyam. Kulo kali lari-lari ngaos niko biasa nek rutinan mesti maulidan. Setiap maulidan mahalul qiyam rekolo tolahal. Ada salah satu tiang sing boten NU boten paham tanglet. Mbak Afif, kok lama-lama ajarannya Mbak Afif itu kok sesat ya? Loh, sesat gimana? Lah itu nyanyi-nyanyi sambil berdiri sambil nangis-nangis. Jadi tola'al niku nyanyi-nyanyi kali nangis-nangis. Ya orang papa lah mau nama ada BBD ya mesti orang mudeng ya bunge. Anangin, rikolo tola'al sami makhalul qiyam pada ngadik. Niku salah setunggal pengamalan wal yu'minu nabil ghaibi. Tafsir bimakna kalimat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Malaikat mawon selawat kagem Kanjeng Nabi. Maka sabda Rasul, siapapun di antara kalian yang senantiasa menyebut namaku atau menjawab salam dan selawat ketika mendengar namaku disebutkan, maka sesungguhnya kalian akan dihadiri oleh ribuan malaikat untuk mengamini doa-doa kalian. Senang napa mboten? Jadi nek lagi jumeneng makhalul qiyam, niku artine ngormati rawuhe malaikat sing lagi nyamini dongane kula kali panjenengan.
nengan wal yu'minu nabil ghaibi. Selajengipun wa yuqimuna sholata lan sapa sira kang ngedegake salat. Wa yuqimuna sholata dan siapa di antara kalian yang mendirikan salat. Ngedegaken bi makna ngadeg, ngadeg bi makna jejeg. Sewu sewu. Nek panitia niku teng mriku sik ngadeg napa mboten? Mboten. Jenengan niku sik ngadeg mboten? Nek kula niki ngadeg mboten? Ngadeg. Dadi ngadeg niku bi makna jejeg. Mula ana kalimat ngedegaken kuwi artine wong sing salate jejeg. Bi makna jejeg niku bener. Wa yuqimuna sholata dipun tafsirakan kalimat wong sing sholate bener. Napa wonten tiyang sing sholate mboten bener, Pak? Kata wong sing wurang-wurunge sholat tapi esih nglakoni maksiat. Ki wurang-wurunge mari masjid, ahli jamaah. Nang masjid karo ngenteni komat. Lagi ngenteni komat padire diundang, "Nggih, Kang. Dundang orang nang kaki Ratman, iya dundang. Dene kaya meneng-meneng kuli bareng gawe ya. Iya pemeteng di situ apa anak wadune apa ya?" Padahal lagi ngenteni omat ki ahli salat nang masjid. Akhirnya sing kudune salate ganjaran akeh banget, rusak ganjaran salatipun. Burang-burunge salat, tapi si seneng ngaru-arui wong sing nembe bae arep salat. Dengaran teman maring masjid, "Kang, kelebon demit ngendi? Apa utangnya lagi akeh dadi tobat?" Nah. Kan ora enak banget omongane padahal sregep salat. Maka kata Rasul, sesungguhnya manusia itu ada dua tingkat. Yang pertama manusia yang paling mulia. Ana rong tingkatan, rika milih sing endi? Siji wong sing paling mulia, loro wong sing paling rendah teng pangarsanipun Gusti Allah. Wong sing paling mulia sing kados napa? Nggih menika menungso ingkang sami nglampahi salat dan meninggalkan maksiat. Lah sing paling rendah sing kados napa? Wong sing lakoni salat tapi esih gelem nglakoni maksiat. Na'udzubillahimin. Lah terus ben salate kula bener niku kula ken kepripun nggih Mbak Viva? Satu, ben salate bener kudu tumakninah. Jenengan pun nate ngaji kali kula nggih sing sanes teng mriki nggih. Teng udereng. Sampun lah. Temu di? Tem? Banjar mang utung TV. TV itu zaman kuno banget. Menganamani ngewis ora payu. Temu di? Simbar. Jenengan? Warna-warna berarti ini kita yang tepi-tepi. Masya Allah. Moga-moga diangkat derajatnya dengan Gusti Allah. Berarti jenis yang mungkin ya nurah sepira aja nih ya. Masya Allah. Moga-moga sing mangkat derajatnya dimunggahkan. Sing orang mangkat ya munggah sih, tapi mung sepetil. Rika larin kalau ngaji tapi nyungus kelalen. Tapi kalau kemutan naik ngaji ini teng Banjarmangu mawon. Kalau nanti teng Banjarmangu ini desanya nyung kelalen. Kalau nanti ngaji kayak ini. Jenengan sing biasa tumut kalau ngawas mesti kemutan. Salah setunggal ngaji ini kalau sing bahas tentang tumak nina sholat. Dan waktu itu kulo nyampe akan dumateng ibu-ibu, tolong mukenanya diganti pakai mukena sing labasan. Riyen sangat kulo nate ngaji katus mengganti. Saya sampaikan perihal sebabipun kenging nopo, kok wanita harus lebih ngutamakan ngagem mukena sing labasan. Yang pertama, tidak tumak nina sholat niku rikolo suratan dalam sholat, tidak urut nomor suratnya. Niki khusus kagem bapak-bapak sing dados imam sholat. Nek jenengan sabek mau suratan lebar Al-Fatihah, kulina agen suratan ini ku diapalaken nomere. Ampun ngantos suratan paling buri dijuk rokaat ngarep, suratan paling ngarep dijuk rokaat buri. Contoh, rokaat pertama surat Al-Falaq, rokaat keloro surat Al-Humazah. Bener madan? Salah. Mungkin jaraknya lah ngosing terakhiran sing paling dawa. Ora kena. Kudu diurut. Sing Al-Humazah sing nang rokaat pertama. Al-Falaq sing nang rokaat kedua.
Karena urutane Al Humazah disit nembe Al Falak teng Al Quran. Ngaten nggih? Ben tuma nina. Biasanya cokelalen niku imam-imam masjid. Mulai nginjing, nek sholat bener-bener sing khusuk, sing konsentrasi. Ben orang ngurangi ketumak ninahan. Yang kedua, tumak ninah itu dibaca dari segi gerakannya. Lah niki sing kula wau sampai agen. Khusus dumateng ibu-ibu. Ibu-ibu pilih panjenengan badhe sholat. Ya bu nge, panjenengan badhe sholat kok bepergian jauh. Kadang-kadang kan teng pom bensin niku rukuh mboten saged dipilih. Mambune baseng e ora umum. Dadi biasane didobelaken kali jilbab jenengan nggih. Karena ben ora pati mambu nemen. Dadi niki topi, nek wong nganggo jilbab kok wonten topine, otomatis rikala jenengan sujud, periksani Bu, maka kan seperti ini. Tek. Sing kudune bathuk niki temeplek teng pesujudan, akhirnya mboten ala banget iki, Pak. Jadi ini buatan tememplek. Maka lebih baik jilbab semacam saya ini, kalau buat sholat dicopot. Ben baduke tetap tememplek teng besu juden. Napa malih? Masalah telapak tangan. Khusus di mateng ibu-ibu. Nggih, kudungku kan meh ya kaya rukuh lah nggih. Siki nek jenengan ngagem mukenah sing tugelan. Rikala jenengan sujud, maka biasanya telapak tangan niku kesaruk kalih kain mukenahnya. Maka mau kula matur, mending jenengan ngagem ruku sing labasan. Nek ruku labasan kan ngaten. Telapakane kebuka ning mrikine ketutup aman. Nggih Bu nggih. Lho yo kaya nini-nini lah, sing penting tumakninah kaya nini-nini ya ora apa-apa. Selajengipun nek sing sepindah salat bener kudu tumakninah. Nomor loro, sholat bener niku kudu istiqomah. Istiqomah sholatnya sing kados pundi. Satu, wong sing istiqomah sholatnya gih menika tiang sing sholat pada waktunya. Sholat sing tepat waktu. Niki sing cok kadang angel. Sholat kokon tepat waktu. Biasanya wong jarak sholat niku ya ala mengkemengkauan lah. Arep asaran be, ala tak adus disit lah. Alah sekencot ke madang disit lah. Wajik-jik bisa arep maghrib lah, bisa arep koper, maghrib sisan. Gimana? As-salatu alal waktiha. Salah satu syarat sholatnya istiqomah. Yang kedua, sholatipun berjamaah. Sholati berjamaah, kon bareng-bareng. Khususnya wong lanang. Wong naik sholat ke kulina jamaah, insya Allah istiqomah. Masjidmu sholat yang meriki jamaahnya kadang, betul? Kadang ya? Alhamdulillah. Moga-moga lebar pengajian jamaahe tambah kata. Allahumma. Allahumma. Mergane rahasiane wong jamaah ngaten. Yen padha krungu swara adzan, jur wudu nuli dandan. Tinggalno kabeh kerepotan. Nuhuni timbalan adzan panggilane pangeran, ajaan lakoni sembayang, minangka dadi kewajiban kabeh umat Islam. Ayo podo sholat berjamaah, ganjarane langkung kada. Ayo podo sholat berjamaah, derek dawuh Rasulillah, insya Allah berkah. Menawi istiqomah rezeki melimpah, dados ahli raudhatul jannah. Allahumma insya Allah berkah, putra solih solihah, keluargane sakinah, mawaddah warahmah. Allahumma.
Allahumma, karena rahasia ini gede, mulai ngencing kulina akan sholat berjamaah. Yang ketiga, istiqomah sholat ini ku nek kepripun, wong sing sholat dan meninggalkan maksiat. Kata sing mau kalau sampai akan, wong sing sholat bener, ya kui wong sing sholat dan meninggalkan maksiat. Bapak ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, wa yuqimunas sholata. Selanjutnya pun, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lan sapa mongko sira kabeh kang padha membagikan harta kalian untuk sebagian mereka. Mereka teng mriki nggih fakir, miskin, hamba sahaya, janda-janda tua, janda tua lo ya, bukan janda muda nggih Pak. Janda-janda tua, pok men nikulah fakir miskin yatim piatu. Kita sebagai seorang manusia kan diparingi rezeki teng Gusti Allah nggih. Rezeki niku wonten kalih. Harta, rezeki harta niki. Rezeki harta niku wonten kalih. Satu, harta yang diperoleh dari bekerja. Yang kedua, harta yang diperoleh bukan dari bekerja. Seneng temen gue. Harta yang diberikan karena bekerja. Siapapun di antara kalian yang diberikan harta dari hasil bekerja, maka wajib yang seperempat bersihnya diberikan bagi mereka. Sebab jika tidak, maka hukume utang. Kenapa bu? Otomatis nek, kejeblis apa? Utang kudu disa rutang. Gini apa madan? Gini apa madan? Ibu, umpami kulon jenengan angsal gaji pak sedintan sedoso ewu. Biasanya didahar sedoyo, napa disisihakan seperempat yatim piatu? Lo dipangan ke bebek kurung. Oke menungsa, menus-menus kakean. Dosa, ini ora tahu kerasa. Na'udzubillah ini. Tapi nangkene ta ya langka wong sing iku ya. Tolong mulai besok nek jenengan angsal bersih sedina pahal 10.000. Sing 7.500 halal jenengan dahar. Tapi sing 2.500 nek teng jenengan didahar berarti jenengan kudu nyarutang. Paling aman suka 2.500 langsung dibuang untuk mereka. Niku sing hasil ngodek hasil kerja. Nopo mali sing uli duit hasil ora kerja. Ibu, ibu, napa wonten tiang gadah arto mboten kerja? Kathah. Contohnya siapa? Nyong. Orang ngode tapi bali digawani duit cekepung. Padahal orang ngode. Ampun salah paham. Masalah niki sangat sensitif. Sing lagi ngode bae seprapat kudu dibuang. Napa malih sing ora ngode oleh duit alias nyong. Mubalih, tukang ceramah, tukang imami tahlil, kayim bungkusi mori. Rikalan jenengan dikongkon kon ngibadah, dijaluki tulung kon nglakoni kebagusan, diwehi bisyarah amplopan haram untuk dikonsumsi sendiri. Tak ceritani. Kenang apa Bu Afif mangkate numpak motor? Kenang apa numpak motor? Karena ora duwe mobil. Loh, ganu jarku nang ngene numpak mobil? Ya. Ganu kula nate gede mobil. Terus mobile kula disile wong ora ngomong. Terus mobile nggo nabrak omah remuk ajur. Nyong tau ora apa-apa mobilnya remuk sing marek napa-apa nemene cil 7 bulan lur lur. Mukule mbededeg. Nggih. Dadi panci wektal niku karena mobil kula rusak akhirnya kula ngangge motor le ngaji. Loh, tapi kan Mbak Afif kan laris-laris, Bro, jare-jare sih. Siki sedina paling ora lah, paling sebedil ya loro telu mamane. Loro lah. Siki gawe bae loro senggone nyong diamplopi dhuwit 300.000. Berarti diping loro 600.000,
Tiping na rong bulan, tiping na setahun. Uli fortune renan lima nyong ba. Ari niki duit kon dikonsumsi nang awakku. Tapi nyatane firmanipun Allah di Al-Quran Al-Ma'idah kepripun. Bahwa sesungguhnya tidak diperbolehkan bagi diri kalian memakan yang bukan hak kalian, bukan hasil jerih payah kalian. Sing jenenge wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa kuwi dibanderol rega, Pak. Kecuali seniman, tukang orjen, tukang ngendang, wis seniman. Dadi anger diundang orjen ora dibayar kebangetan. Tapi nek wong ceramah apa seni, Pak? Buntel mori apa nganggo seni? Ondean mori ini tepi tambok. Apa disiwir-siwir ben mandan api? Kan ora. Nek ibadah tanpa seni, tanpa karya, maka tidak diperbolehkan mengkonsumsi titipane panitia maringi bisyarah nggo awake piyambak. Faham boten kalimat iku lho. Jadi tolong jenengan sing kula ning mimpin tahlil napa bungkus morine mung mati. Jenengan dipetoni kalih warna, siji berkat, nomor lorone amplopan kali isine. Berkatnya jenengan dahar niku tasyakuran walimah. Tapi amplop kali isine jenengan paringaken dateng sebagian mereka sing mau kula sampeaken. Lah nyong kon mangan apa wong pegaweane nyong mung bungkus mori karo ngimami tahlil. Mesti digantos teng Gusti Allah. Boten usah khawatir. Maka banyak orang tanya kali kula. Mbak Afif tabungannya mungkin miliarannya. Percaya atau tidak, kula niku mboten gadah tabungan. Estu Bapak Ibu. Karena memang rikala siapapun di antara kalian nyalai sing wis dadi syariat, boro-boro bu ceramah uli pahala, awake bingem ben ora mungkin ditampa nang swarga. Na'udzubillahi min. Nyong emoh mbok menawani teng mriki wonten sing ngakune jere kiai, ngakune jere ustad, ngakune pemuka agama, tapi isi berjuang go duit. Khusus panitia. Aja ngati panitia ngaji yang ngertombok terus jengkel. Orang maning-maning jadi panitia. Tombok lah kasih nutup ya gini, mendedegi. Orang masalah. Jenengan lagi berjuang go agama Islam. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Tomboken jenengan seninggi dibelekna 10 kali lipat. Ngandel ya monggo, ora ya ora apa-apa. Dadi mulai ngesuk nek jenengan ngamplopi kiai aja dibahasakaken nggo tuku bensin ora kena. Niki Mafif ngitu mas bensin ora kena. Karena nek jenengan maringi ngitu mas bensin jenengan nyauli ora uli ganjaran, sing ngaji dadi ora uli ganjaran, sing nampani wis mesti ora uli ganjaran. Lah terus kudune kepripun? Niki kula badhe titip. Titip untuk mereka sing mau kula sampaikan. Otomatis sing ngaji nang kene uli ganjaran kabeh. Sing nampani uli ganjaran, panitiane uli ganjaran. Ngaten Pak Bung nggih? Nyesuk kang ngundang kiai tukang ceramah nggo bensin semene, nggo supire semene, nggo kesel semene, nggo madang semene. Ora usah sida ngundang. Jenengan langsung golek toko besi sing parek omahe kiai ini, ngolet kawat karo bendrat cancang gulune penek nawit rambutan. Karena berarti udah harap gampang akan ngibadahi manungsa, tapi justru nyusahakan. Ngatain Pak Bung nggih? Moga-moga paring istiqomah. Allahumma. Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Wa mimma rozaknahum yung fi'un. Jenengan nek sedekah milih duit paling gede apa paling sepedil? Wonten kotak infak mau pun muter. Sampun. Durung ngomong-ngomong ngenyung jelah. Orang ngomong aku kan udah diulih awal mandan akeh. Angsal pinten mau. Hitung sik hitung Pak. Anu recehan. Ya Allah mlas temen sing teka wong 3 miliar ya nek sudah kowe recehan hello. Aku ngotu ku HP bergas sing paling larang dewek kon dicili motor be tutang utangnya sudah ku paling 200 perak. 300 perak, 500 klening are ngemek duit sing kertas langsung kami gilan. Dia ngerana kodak muter ku, iyalah kertas pindah maring ini. Ngulit sing kelening, iyalah kertas, ngulit maring ini, iyalah kertas. Jadi ngulitnya sing kelelingan, melingin sing ampun nggih Pak Bung nggih. Besok kalau nonton sing undang kula mali, muter kodaknya anger nyong lagi ngomong. Jadi tuman marek nang gua anger ngodake muter nyong orang ngerti, jadi awake sepedin tok. Tak dong ngakakan sing pada seneng infak sodako jariah rejekine berlipat ganda. Ana wong sing cok protes nyong sodako terus ora sugi-sugi, rejeki ora mesti duit bro. Gampang jodoh kue rezeki. Uli jodoh ayu kaya nyong ya rezeki. Dagangannya laris rezeki. Awake sehat ya rezeki.
rezeki. Ngaten nggih? Dadi rezeki ora melulu duit, dibales 10 kali lipat, insyaallah punjul sekang apa sing diharap-harapkan. Allahumma. Jam pira siki ya? Jam 4. Iya, kalau ngomong ujar gue nanti kesel banget, keju lambene malah nembe jam 4 nggih. Kulo ken kudul jam pinten niki? Jam 5. Ujar-ujar nyong umai buritan salak ngono mbok. Umah tuh banget nggih. Niki tak ibu istunggal malih. Nginjing malih nggih, Bapak nggih. Karena makin dalu kulo ngawasi ra ditepi. Nomor kaping kalih. Shallu ala Nabi Muhammad. Allah paring mulya tambah keberkahan. Wonten sing wingi harlah muslimat tindak teng Jakarta. Wonten. Wonten. Apa kades tindak teng Istiqlal? Nggih? Mboten, ngapusi. Kok ngapusi. Dadi niki selamatane Bu Hajah Khofifah Indar dong pas lagi harlah muslimat ke-71. Allah paring mulya tambah keberkahane marang wong kang padha ngutamaake jaga lahir batin keturunane. Insya Allah selamat dunia akhirate. Irfan. Allahumma salli wa sallim. Salatan daimatan sallu ala Nabi Muhammad. Siapapun di antara kalian yang mau ditambahi berkaitan Gusti Allah, ken samin jogo keturunan lahir maupun batin. Lahir kali batin iku samin apa benten, Pak? Benten. Nek jogo lahir niku kepripun? Nyukupi sandange, pangane, papane, lan biaya sekolah. Insyaallah tiang Banjar mangu nek kan nyukupi lahir sedoyo mampu nggih. Tapi sing dados masalah nomor kalih. Maringi penjagaan batin keturunan. Niki sing boten sedoyo sakit. Bahkan kiai haji ustadz sekalipun ken jogo batin putra putri ini dereng tentu sakit. Abah yai kulo kada abah sepuh dan kulo nyantri dengan Al Asy'ariyah kali Beberwono Sobo ingkang rumien ngas pengasuh pun abah yai Muntah Al Hafid dan niki ceria saking Mbah Mun. Tapi wekdal kulo nyantri pun mboten menangi Mbah Mun, kulo sampun teng abah Fakih putrane pun Mbah Muntah. Lah kula diceritani teng Abah Fakih. Trios saking Mbah Yai Muntaha. Mbah Yai Muntaha niku riyen gadhe santri. Mung rong wulan nang pesantren minggat. Dadi santrine iki mung nang pondok rong wulan tok minggat. Santrine niki asline Sidoarjo. Sidoarjo niku pundi? Jawa Timur. Nah, suatu ketika niki cerita saking fulane, kula mboten cerita apa, kula niki cerita saking fulane karena berkesinambungan. Fulan niki anak dari seorang haji. Haji sing sukinder bolo, Bu. Bapake kaji wis ana nganti ping 5. Ya kelas ya Muhyiddin lah. Cuman siki Muhyiddin nang SCTV jadi wong melasi banget ya. Jere tanggaku. Jadi kaji bapake ngasih ping 5. Ibune kajine ngasih ping 3. Setiap tahun iku umroh. Suki banget. Swalayan kayak Alfamart dia duit. Apa baik duit. Nah, suatu ketika anak lanangnya sing gemen di pondok namung rong bulan tok minggat, niku bali tes malam mingguan karo pacare.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaji yang jawabnya halus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, pacarnya nyong meteng. Siapa sih metengi? Lah nyong lah siapa sih? Lah wis meteng pirang bulan? Nembe rong minggu. Alhamdulillah. Iki kaji kendir. Anake metengi alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Pumpung urung metengi gede, cepet dibojok aja ngisini sina. Anak kaji ku metengi wong awas lho ngasih wong ngerti lho. Pokoknya sih cepet dibojok. Ora usah rame-rame, sementing dibojok. Nggih, Pak, dibojok. Ngantik duwe anak niku telu. Rikala anak nomor telu niki arep mlebu TK sekitar umur 4 tahun, Fulan anake kaji niki meninggal dunia. Setelah Fulan meninggal dunia, Pak Kaji niki mulai sakit-sakitan. Ngasih anak 2 tahun meriangan bae. Bandane entung go peranti, mertambah go peranti berobat. Tahun yang ketiga, Pak Haji ngalami sakaratul maut. Jenengan pirsa sakaratul maute pirang menit? Sekarate Pak Kaji selama 20 hari. Bayangkan, dewek delang nawong sekarat telung menit melu pega. Apa maning 20 dina sekarat. Setiap hari Bu Haji ngoleti, kiai yang ulama sing bisa datekna gampang matine bojone. Kutul dina kesongolas Pak Kaji urate yang mati kanti saya kanti kebenak. Akhirnya dina sing kesongolas niki Bu Haji menetepi keinginan sowan teng Abah Yai niku lho niku. Abah Yai Muntaha teng Wonosobo. Sowan riko. Niki Pak Kaji ini dibetok teng jero mobil lagi sekarat Pak bayangaken mlasi banget. Bah kula mriki sowan silaturahim nomor kapingale nepangaken kula niku ibu e Fulan sing riyen nate nyantri teng mriki mung 2 wulan. Abah Yai Muntaha niku terkenal piyanturi niku santai. Jadi ketika diceritani ngaten mung. Oh iya iya iya. Ngaten niku dok. Ngaten bah. Kula mriki badhe wadul angsulan kalih nyuwun petunjuk ngalap donga berkah panjenengan. Bojo kula niku pun 19 dinten sekarat. Mboten diparingi gampil-gampil sedonipun. Kalau badhe nyuwun kepripun carane lah. Disuwunaken Tengku Solo ben bojo kula niku sedane kepenak. Melas sekarat ngantos 19 dinten. Abah niku jawabis kepenak banget. Mung jawab kayak gitu. Nah, lah deke itu ya anak apa orang? Biasa nek ngomong nasa gue ngerti kanan ngatain nih. Mandan persis semua ngene. Halah deke itu anak apa orang? Gak ada bah. Mira setunggal. Lanang apa wedon? Wedon nangar nangar ya. Kakung bah. Sih dewek mah wis sema. Wis bojo apa isi dewek kan? Sampun semahan bah. Putroni pun sampun 3. Oh, lambien pas dong bojo bulane bulan apa? Bulan iki, Mbah. Tanggale tanggal pira? Tanggal sementen, Mbah. Waline sapa? Waline kumplit, Mbah. Saking kula nggih kumplit, saking sing estri nggih kumplit. Oh, ya jane ya wis pas kabeh ya. Lah kowe le bojo sah apa ora? Akhire buka jiglek kepan oleh semaur. Nggih. Gitu kok lebih ke sih mau bocok anaknya kat duko sih pergi kayak ngerbang kita kan lagi ya pergi mau bocok anaknya kat duko gitu kok bawang bu anaknya kulon itu bojo pacare ketika pacare dalam keadaan hamil sudah 2 minggu. Oh nega yang ngono ya kudu dibocok nama ning jalan keluar ngopin bapake bocone jenengan matine kepenak. Wes bocah gamrene bae tak bojok nais mening sebab nek bebojoan kok sing wadon keadaan lagi hamil kuwi nang hukum agama ora sah. Dadi nek nang negara uli buku nikah tapi nang agama ora sah kudu dipindoni maning rikala wis babar anake. Buka jine nangis. Lah deneng kak nangis gari bocahe kon mari ngene desengi mbok. Anake kula pun mati bah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki makno. Nek sing namine menjaga batin keturunan niku perlu Bapak Ibu. Perlu sangat. Rikala panjenengan nganggep sing penting nyong wis ngibadah mboten saged ngrampungi masalah. Walaupun wong tuane ahli ibadah, nek anake ahli maksiat, wong tuane kelarak mlebu neraka.
Tapi rikala anake ahli ibadah, wong tuane sing ahli maksiat, wong tuane sing kelarak mlebu swarga. Mboten wonten idaman tiyang sepah kepengin duwe anak ingkang bajuk. Mboten nonton idaman tiyang sepah duwe anak sing ora manut. Tapi Mbak Afif, kula wis ora kurang-kurang kula ngomongi. Kula wis ora kurang-kurang kula ngewahi penjelasan. Aku wis silah kesel kula ngomongi unggal dina, aja kesel. Aku wis ora sanggup, kudu sanggup. Jenengan gong lagi gawe be sanggup enak-enak. Masa wis dadi ora sanggup didik dadi bocah sing berakhlak, niku wis dadi kewajiban. Mulang ngendikane tiyang jaman kuna. Gada putra mangga diwulang ngaji, yen boten saged pasrahaken pak kiai. Ngaji Al-Qur'an kita berjanji, yen ora ngaji akhire rugi. Rugi dunya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dadi nek duwe anak kudu diulang ngaji. Ora mampu mulang ngaji, pasrahkan ulama, pasrahkan kiai. Ngaten nggih Pak Bunge? Faham nggih Pak Bunge? Ben dhewek bisa bareng-bareng kumpul karo anak putu mlebu teng swarganipun Gusti. Lah anger siki anake ora tahe ngaji. Ramane ora tahe ngaji. Lah ngerjenengan mati ngarep-arep dongane sapa, Pak? Dongane kayime, dile anger kayime ora lara untu. Lara untu ya bebek ya, ndonga kena ya. Nggih, Maden. Jadi kudu wajib dhewe anak sing ahli ibadah, ahli Quran. Muga-muga diangkat derajat dunia akhirat kula panjenengan. Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Kados dene welingipun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ngaturi pesen terus mengatakan ini. Urip nang dunyo namung sedilong. Ojo podo salah tompong. Wajib sunnah ayo dilakono, ben matimu mlebu swarga. Allahumma. Merko urip nang donya ana batese, kaya to wong mampir ngombe. Mula ayo ditambahi keberkahane, ben adoh saka sengsarane. Allahumma. Pesenipun Imam Syafi'i, sebab ngemuti uripe kulon jenengan iku mung sedela ana batas wektune, wajib sunah aja ngasih ditinggalna, kon padha golek tambahan barokah unggal dina dan selamat dunia, selamat kutul akhiratipun ugi dados ahli swarga. Amin. Allahumma. Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Kalih perkawis niku monggo sami sinau di istiqomahaken nggih. Mugi-mugi saged nglampahi sedaya. Ning saderenge kawula tutup, kawula badhe ngaturi pesan. Pesan yang pertama ini untuk panjenengan sing mungkin kondur meriksani kathah pedagang-pedagang. Teng bulan Rajab, bulan Maulid, bulan Syura, bulan-bulan sing bagus, Gusti Allah menurunkan malaikat untuk menyamar menjadi tukang dodol kali tukang jaluk. Ki maksudnya mau menawane sing dodol balon, dodol es, dodol bedil-bedilan lu duwong. Mau menawake malaikat. Jadi tulung kabeh bakul-bakul sinang kene dilarisi dagangane. Tulung Pak Lurah tuh mas balonnya kena. Apa tuh mas otok-otok? Otok-otok apa teman Pak? Apa ya? Ini otok-otok mau? Mau ketemu si cinggol anakku ya? Apa banget tinggal. Tuh mas otok-otok, tuh mas gitar, tuh mas sosis bakar, tuh itu ditumbasi. Ben apa? Ben rezeki ini jenengan paling melimpah ruah. Allahumma. Ning dagangane wong-wong kudu dilarisi. Nggih.
Nek ora sang utang maring lurah eh tulis sangune akeh. Sangu go menamane mbok mengko tombok ya Pak Lurah ya. Dadi sangune akeh. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, pesen ingkang nomor kalih niki informasi kemawon. Beberapa waktu yang lalu ada ibu-ibu jamaah pengaosan ingkang wadul teng kula sudah daftar umroh 4 tahun tidak berangkat-berangkat dan travelnya ternyata sudah tidak ada. Alias sudah banyak kasus umroh haji penipuan. Sama katan mawon nggih ingkang saged kalau aturaken mungkin sakit pinanggian malih wonten sanes wekdal ganti panjang umur sehat wal afiat sugeng kondur sugeng ibadah ingkang maringi doa sugeng ngamini dunganipun para kiai kada lepan nyuwun pangapunten wallahul muwafiq ila qomitariq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.